Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Ibu lan kanca-kanca sedaya, puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Kang Maha Esa ingkang mampu menika sedaya kadipatan dumateng kita sedaya. Salawat salam mugia kepada dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mulia kita sedaya ampun syafaatipun wonten dina kiamat. Hadiripun ingkang kula kinasih. Pada kesempatan menika kula badhe nyantakaken pidato kanthi judul Mula Urip Budaya Batik. Perlu kula sedaya. Tanggal 2 Oktober menika saknipun sampun dikerangi asma Hari Batik Nasional. Peringatan menika sabenaripun kanggo semangat kula lan panjenengan sami supaya semangat kaliyan pentingipun mula urip budaya ingkang luhur ingkang punika budaya batik. Sinten malih ingkang kula nglestarikaken budaya batik nek menawi sanget kita sedaya rakyat Indonesia. Pramila sak sampunipun kawanipun peringatan Hari Batik menika kita sedaya ada saged nyambut kurikulum budaya batik. Hadirin ingkang kinurmatan. Sekarang urip budaya batik menika kayata para ingkang namunipun nganggo kelambi batik. Generasi sakniki rata-rata pada isi nganggo kelambi batik. Sebabipun generasi sakniki ora seneng anggonipun anggo pakaian luar negeri. Cara ingkang kelabunipun ingkang punika kita sebagai generasi penerus tetap saged memutusake caranipun nganggo batik sangka mari seperti kampus budaya batik tulis. Cara menika saged kita terapkan untuk sekolah-sekolah. Menikolah saking pidato ingkang kula sampun aturaken begini mantul salahan kula pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.